Bismillahirrahmanirrahim. Oh nggih niki ndugi Ihya juz kalih Shahifah 309. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qawlihi ta'ala lan dawuhi Allah Ta'ala kabura gedhi. Apa ne maktan bendune indallahi ana ngersane Allah antakulu. Enggen to ngucap sapa sira kabeh malataf aluna. Ma ing barang lataf aluna kang ora nglakoni sapa sira kabeh. Maksudte orang yang mengatakan bahwa orang yang fasik tidak wajib amar ma'ruf nahi mungkar itu kadang-kadang juga memakai dalil ini. Kabura maktan indallahi antakulu apa niku malataf alun. Dan ini nanti diterangkan, ini tertolak mengemukakan dalil ini. Wa bima lan kelawan hadis ruwiya kang den riwayataken apa ma an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kola annahu setuhuni kanjeng Nabi kukola dawu sopo kanjeng Nabi marortu liwat sopo ingsun lailata usriya ing dalem bungi wengine den esro ake sopo bi ingsun bikaumin ketemu kelawan kaum tukrodu kang den guntingi apa sifahuhum lambene kaum bimakorido kelawan pira-pira gunting minarin sangking geni minarin sangking geni. Fakultu mongko matur sopo ingsun man utawi sopo iku antum siro kabeh. Fakulu mongko podon jawab sopo kaum kuna ono sopo ingsun iku nak muru perintah sopo ingsun bil khairi kelawan bagus. Wala nak tilan ora nekani sopo ingsun hi ing khair. Wanan halan nyegah sopo ingsun anis syari sanging Allah wa nak ti wan nyekani sopo ingsun hi ing syar. Aku nalika Isra Mi'raj niku karo Gusti Allah dirohno kaum sing lambene diguntingi nganggo gunting sangka geni. Terus aku takon, sampeyan iki kabeh iki sapa? Terus wong-wong niku padha jawab, kula niku Kanjeng Nabi nalika teng donyane nalika tasih urip maksude ngene. Kula niku merintah bagus tapi mboten kula lakoni, kula dhewe mboten nglakoni. Kula niku nyegah Allah tapi kula dhewe malah nglakoni. Niku hadis yang dibuat alasan orang mengatakan bahwa orang fasik itu tidak wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Dan ini nanti juga ditolak pemakaian dalil ini. Jadi orang fasik tetap wajib hisbah. Wa bima lan kelawan barang ruwiya kang den riwayataken apa ma annallaha ta'ala setuhune Allah Ta'ala iku auha. Paring wahyu sapa Allah ila Isa maring Nabi Isa sallallahu alaihi wasallam it nuturana sapa sira Isa. Mau ido sapa sira Isa. Nasihatana sapa sira Isa nafsaka ing awak ira. Dewi Gusti Allah ngoten. Fa ini ta'ata mongko lamun wis bisa nampa pitutur sapa sira Isa, fa'id mongko nuturana sapa sira to nasihatana sapa sira annasa ing menungso. Wa illalan lamun ora ngono, fastahyi mongko isina sapa sira mini saking ingsun. Dewi Gusti Allah ngoten. Sa Isa, kowe iku awakmu dhewe tuturi. Nek wis kowe dhewe iso nampa pitutur ya lagi nuturi wong. Nek kowe ora iso ngono ya kowe kudu duwe isin marang aku. Warubama istadallu lan terkadang nggawe dalil sapa kaum mintori kil kiasi saking dalan kias. Kias niku nggih penggunaan akal di tiangen-angen lah maksudnya. Bi anna hidayatal ghairi kelawan setuhune nuduhaken wong liya.
iku Far'un minangka dadi pangpangan lil ihtidai maring awake dhewe oleh pitutu. Jadi menunjukkan orang lain, memberikan petunjuk kepada orang lain adalah cabang daripada petunjuk untuk diri kita sendiri. Jadi memberikan petunjuk kepada orang lain itu hanya merupakan cabang. Yang pokok adalah ihtidak, diri saya sendiri mendapatkan petunjuk. Wa kadzalika lan yakaya mengkono-mengkono Far'un lil ihtidak takwimul ghairi utawi jejegaken wong liya. Far'un yaiku napa niki wau dadi pangpangan lil istiqomati maring istiqomah. Di awakku dhewe jejeg iku minangka WT, terus aku njejegno wong liya utawa niku nggih gawe wong liya dadi jejeg niku minangka dadi cabang utawa dadi pangpangane. Wal islahu utawi mbagusi utawa membuat orang lain menjadi baik, wal islahu utawi islah bagusi tegese membuat orang lain menjadi baik, iku zakatun minangka zakat an nisabi solahi saking nisope solah tegese awake dhewe soleh. Ini kias yang selanjutnya yaitu islah kikur minangka nisope solah, jadi awake dhewe wis soleh 10 kintal terus islah sakintal ya sakintal ngeten. Faman mongko utawi sapane wong iku laisa lamun ora ana sapa man iku bisolihin saleh fi nafsihi ing dalem awake man, fakaifa mongko kepriye yuslihu nyolehake sapa man ghairuhu ing liyane man, ngeten maksude. Wa mata yastaqimu lan kapan yastaqimu dadi jejeg apa azillu ayang-ayang wal audu khali utawi kayune iku awaju bengkong, ngoten. Ini juga kias. Jadi jangan kita mengharap bayangan suatu kayu, bayangan itu bayangannya lurus, kita jangan mengharap begitu kalau memang kayunya sendiri itu adalah bengkong. Maksudnya ngoten. Kita aja duwe arep-arep nek ayang-ayange kayu iku lurus, nek pancen kayune dhewe pancen bengkong. Wa kullu ma zakaruhu utawi sekabehane barang zakaru kang padha nutur sapa kaumhu ing ma iku khayalatun tahayul. Wa innamal haqqu angin pestine utawi kang hak iku annalil fasiki setuhune iku tetep kaduwe wong fasik ayah tasibah utawi yento khisbah sapa fasik. Jadi penggunaan ayat kabura maktan indallahi dan seterusnya tadi untuk mendalili bahwa orang fasik tidak wajib berkhisbah itu adalah tahayul belaka. Apalagi kias tadi. Jadi soleh adalah harta pokok, islah adalah harta yang zakat, berarti hanya 10%-nya. Itu adalah tahayul belaka. Yang betul adalah orang fasik wajib ikhtisab, wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Wa burhanuhu utawi dalile lil fasiqi ayah tasiba huwa ya dalil iku anakula ing yen to ngucap kita hal yustaratu ana to den syaratakan fil ihtisabi ing dalam ihtisab apa ayakuna yen to ana sapa mutaatihi wong kang nglakoni ing ihtisab iku maksuman maksum anil ma'asi saking maksiat kuliah ya sekabehane maksiat. Fa in syurita mengko lamun din syaratakan apa zalika mengkono-mengkono maksum fahuwa mengko utawi syarat iku kharqun bedah utawa nulayani li ijma'i maring ijma'i ulama.
sumahasmun mongko nuli buntoni libabil ihtisabi maring lawange ihtisab lawange amar ma'ruf nahi mungkar idla ismata krono ora ana ana apa niku wau sifat karekso iku maujud li sahabati kedue sahabat fadlan apa maneh aman saking wong dunahum kang sak liyane utawa sak ngisore sahabat wal ambiya utawi para nabi alaihi musallam iku kodih tulifa teman-teman den sulayani den gawe khilafiyah apa fi ismatihim ing dalam sifat kareksane ambiya anil khotoya sangking luput wal qur'anu khalih qur'an al azizu kang mulya iku dalun nuduhaken ala nisbati Adam ing atase bangsa akan Nabi Adam alaihi salam ilal maksiati maring maksiat wa kadzalan yukaya mengkono-mengkono Nabi Adam jamaatun utawi wong akeh minal anbiya'i sanging para nabi. Jadi pertanyaannya kalau orang fasik tidak wajib amar ma'ruf nahi mungkar atau tidak boleh amar ma'ruf nahi mungkar, pertanyaannya apakah orang yang amar ma'ruf nahi mungkar disyaratkan harus maksum? Ngaten, maksum seperti nabi. Ngaten. Sedang sahabat saja ndak maksum. Kalau kata-kata ndak maksum ya berarti ya sudah wong ndak maksum. Ya ndak maksum itu berarti kan ya yes, dosa-dosa apik elek berapik elek neh berelek apik neh itu namanya tidak maksum, orang yang tidak maksum. Ngoten niku. Wa kada jama'atun minal anbiya.